Itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi, sing mbok ilingi. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, udah. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, ini sampean bahasa Arab apa? Kolbun, kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini, atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu tuh hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali Pangeran, nak pas nangis ya kayak kayak lali dosa, kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat nopo jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kowe kok roh? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane, wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane ora ngawur iku sembrono. Mergo ora tau akad nikah-nikah wae apa apa setan mbek jin hubungane apa, Mas? Gak roh tau ya? Nah, itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat, darani setan mergo duraka ning Pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Kayane ngaji di bodonan iku setan. Adol agama iku setan. Makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kemudian auzubillah minasyaitonirrajim, terjemahannya ya lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu. Kayak asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga agar ngono ngakal wasu. Nah, lah itu resiko disiplin lugat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa menghindari itu. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun, Fir'aun hadhil ummah, Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak, Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadhil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Lah, ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang nggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena nggak kelihatan. Kan materinya kan jin nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Makanya disebut falamma janna alaihi lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah, dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa coba? Setan juga bisa setan ismiyah, Yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasfiyah, tukang rusak dunia. Lah, iku kowe iso mlebu ning kono. Lah, sing paham, angger ngrusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Jenggoten tapi adol agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, iku sing dimaksud وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso molak-malik omong, lah. Setan manusa pinter. Dadi Nabi tau ditamoni wong kafir. Wongnya cerdas. "Mat, nah, ana wedhus mati sing mateni sapa, Mat?" Nah, Kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, "Allah." "Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal." Lha, Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibully. "Li, Ali, jae sikil mangkat sitok." Diangkat wis Sayyidina Ali. "Gak, angkat sitok pisan." "Yo iso, goblok." "Ngono jare Balam ora langit, kayak ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wasem mana," jare Sayyidina. Iku setan, lha iku sing disebut وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing badan agama iki kacau, mau saking pinter-pinteran silat nopo lidah. Kayak presiden ya, presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, "Wah, bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini." Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawab aneh kan bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung apa prihatin? Misalnya no presiden ngomong ini, "Cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa." Jadi sing seneng, "Presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan." Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas jujur rembukan bareng, bareng wong bingung. Bener di. Bener di. Hah? Coba. Lah, repotnya omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasakh mansukh. Di Kanjeng Nabi urung tau diingkari sebagian wong koyok masalah nasakh mansukh. Nasakh mansukh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Wong Yahudi seneng. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar diparani wong Yahudi Yahudi. "Delok wong sing mbok enut tuh. Hukum kok digonta-ganti, mergo dekne bingung. يحل يوما ويحرم أخرى. Saiki muni halal, sesuk muni haram." Terus jadi masalah napa? Nasakh mansukh. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasakh mansukh. Ben kira sejarah ya. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم, bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah, repote agama iku sing khusuk ora iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ora iso mikir. Akhirnya ora iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasakh mansukh itu begini. انقضاء مدة العبادة. Nasakh mansukh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cah cilik mbok kon ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasakh mansukh apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cah cilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora, wis tuwa mbok dulang." Nah, begitu juga nasakh mansukh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Medina boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum, enggak. Tapi انقضاء مدة العبادة. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kalau kamu nganggap nasakh mansukh itu begini. Nasakh mansukh itu jare Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lah, iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga jadi do murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik, napa? Dibolak-balik. Ya itu disebut. وإذا بدلنا آية مكان آية, terus dikai jumlah mu'taridah, والله أعلم بما ينزل. Niku ajane waqaf. قالوا إنما أنت napa مفتر. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Lah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasakh mansukh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah Sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi ku repot. Itu tadi, nak mbok nasakh mansukh adalah ibadah sing dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasakh mansukh apa angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso, kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing modal apa? Barang ini Medina kuat kok dilarani ya perang, kan ya normal lah. Susahnya apa nganalisis nasakh? Cah cilik ya normalnya cilik digandeng, bareng tuwa. Barno corokno, tuwa kok Jawa. Gandeng. Itu nasakh mansukh apa normal? Normal kan? Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasakh mansukh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi nasakh mansukh, jari ini apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا napa?